kowe? Aku Patih Hastina. Patih Danurwindo. Kowe sapa? Aku Wisantara. Arep apa kowe? Endi jenenge Prabu Parikesit? Tak tetere kaprawirane cangkemmu. Upama kowe entuk perintah kowe kon mateni tak pateni iki ora sepirwa. Ngendel-ndelke anake wong ora cetha. Kowe jare dadi ratu kok gampang men kalah. Wiratmaka apa Wisantara? Jare padha-padha aku karo putrah Madukara. Payahe Raden Arjuna. Iya. Dadi aku karo kowe isih sedulur nunggal eyang. Aku iki putra Swargi Bambang Wisageni, kowe putra Swargi Bambang Irawan. Bareng-bareng nggone bakal ngawu-awu karo para pepundhen. Lan dina iki manut pawarta sing ditampa. Negara Cina kuwi bakal ana jumenengan ratu cilik pantarane padha umure aku karo kowe. Nyatake apa bener mengkono? Ya lah karepmu kepiye? Saiki ngene, ayo bareng. Coba dinyatake apa bener ora? Jare ning ratu cilik bakal jumeneng iki. Mandeg dhisik, Gus. Aja kesusu nggonmu lumaku, tak takone kowe ngaku wae. Kowe bocah saka ngendi, sapa jenengmu? Kowe takon karo aku bocah saka Pertapan Ngargawiyat. Kowe takon jenengku, aku Bambang Wisantara. Wisantara lah sing mburi. Aku saka Pertapan Yaksarata. Kowe takon kang dadi jenengku. Aku Bambang Wiratmaka. Mengko dhisik. Para Wiratmaka. Nek ora kleru kowe kuwi tedak turune wong Pandhawa. Ya, pancen bener. Aku iki putune Raden Janaka. Ya semono uga aku putune Raden Janaka. Aku putrane Kanjeng Rama Swargi Bambang Wisanggeni. Aku putrane Kanjeng Rama Swargi Bambang Irawan. Wo, memper. Ya. Karepmu apa sungkem kawan Kanjeng Eyang Raden Arjuna. Lah kowe wis ngerti apa durung sing jenenge Janaka? Aku durung ngerti. Nek kowe durung ngerti jenenge Janaka, Janaka ki ya aku iki. Waduh, Eyang. Nyono mboten enten babar pisan menawi paduka Kanjeng Eyang Raden Arjuna. Mula besok-besok meneh kuwi takono. Nggih. Mengko dhisik. Lah karepmu pengangkah kula menika kepengin badhe ngertos negari Ngastina kula mireng pawarta menawi badhe wonten jumenengan Narendra Walit. Kowe tak kandhani yo, mulane aku iki lelono ning tengah ngalas iki. Sebab aku iki ora sarujuk yen to Parikesit sing dadi ratu. Jadi tak gadang-gadang putuku ki rak kowe kuwi. Yen kowe bisa, kowe iso mateni Parikesit mbuh Wisantara mbuh Wiratmaka.
bocah loro lak dadekke ratu ning negara kecina. Pane ora? Nggih, pantun. Ayo patenono mari. Dursa Subala kawan kowe Dayemang Swela. Piye Paman Kertiwindu? Piye Paman Kertiwindu? Iki wis entuk dalan, wis entuk cara. Aku putra swargi Kanjeng Rama Patih Harya Sengkuni. Kowe putra swargi Raden Dursasana, kowe anake swargi Swatama. Mlebur centeng lara pati ning gutuk lor kena kidul nabok nyilih tangan. Ibarate ngrubuhke kayu dirempeli saka pange sing cilik-cilik sih. Iki tedak turun Madukara dintek ilmu dhisik. Yo, ayo botohi saka kaduan. Puntadewa wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang rikala semana sira darbe kekudangan rikala parikesit lair nangis kekitreng ora gelem meneng dineng-neng sapa wae ora meneng rikala semana banjur jeneng sira Putu Prabu Nyabda ngger parikesit kowe menenga bocah bagus yen kowe gelem meneng nggonmu nangis besok kowe bakal tak jumenengake ratu ana praja Ngastina parikesit saknalika ceklakep meneng inggih Kanjeng Hyang estunipun pramila dinten menika para punden kula rawuhaken karana dinten menika kula sampun ngrilakaken praja Ngastina nedya kula paringaken wayah kula pun parikesit ingkang petila sampun jumbuh kelawan rikalanipun Jawata matedhaken nugraha tumuruning punang keprabon Wahyu Cakraning Rat ingkang tinampi sawargipun Abimanyu dalasanipun utari mulawi saking menika Hyang dinten menika keprabon negari Ngastina kula lengsiraken kula paringaken dumateng wayah kula pun parikesit mengkono kawulun muninggi parikesit wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Hyang bejo kemayangan ngger dina iki sira bakalan tuk nugraha pinaringan pakurmatan jumeneng Narendra ana praja Ngastina ya mung emane bapakmu kok ora nunggoni bapakmu nunggoni mendah kaya ngapa senenge atine Bimanyu kowe njaluk palilah karo dewa meduna ya Bimanyu gelo anakmu arep dadi ratu pengestanana Janaka wonten dawuh Kanjeng Hyang paringana busana keprabon putumu si parikesit
Kala semana urucat busana kasatriyan ngagem busana kanarendran sang parikesit tembene kang amuat ilang wujute sang parikesit yen to Cinandra panjayah Prabu Pandhu sugeng malih. Para kadang Brata Pandhawa sakwise Puntadewa ngrilakake negara Ngastina sarta dina iki parikesit wis pinaringan busana kanarendran nedhi ingsun kebiyakake nanging sadurunge pun kaki bakal mundhut rilane penggalih munggir Baladewa yen kados pundi yang pun kaki mundhut senjata pitulung ayamana putumu parikesit tetepa jeneng sira Putu Prabu jumeneng Pandhita Praja Ngastina sira ingkang minangka pujanggane peparapa Begawan Curiganata mekaten ya ya nah dina iki Kaki Kresna wonten dalu ana satriya sing bapakne gugur durung Baratayuda kuwi sapa menika wonten kalih sapa wae inggih menika Samba kaliyan Antarja. Lah anak Samba karo anak Antarja kuwi sapa? Nggih, Dwara kaliyan Danurwenda. Malah rikala semanten Antarja sampun masrahaken Danurwenda dhateng kula supados kamulyanipun sageta katampi. Oh, mengkono. Inggih ya. Ya wis, yen pancen mengkono. Patih jero Dwara patih njaba Danurwenda. Dina iki bakal tak kepyakake. Sineksen jagat saisine karana para Pandhawa ngrilakake kamukten Praja Ngastina pinaringake kelawan wayahe tedhak turun si Abimanyu yang mijih saka putraku Si Utari yaiku Si Parikesit dina iki katetepake jumeneng Narendra ana Praja Ngastina jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Dipayana ya Sang Prabu Paripurnama. Arening Narendra wis tak tetepake lah minangka pujanggane. Yaiku tilasing Narendra Mandura tak tetepake minangka dadi pujanggana negara Cina. Peparap Begawan Curiganata ya Begawan Jaladara kanthi patih jero patih Dwara patih jaba patih Danurwenda. Ya ya ya. Sapa iki? Kula sapa? Kula piyak-piyak. Ya piyak-piyak ki ngopo? Piyak-piyak niku enten tamu. Ya dayoke sapa? Kula. Petruk lho aku piyak-piyak lho. Lho iki kajenge to apa nek Petruk dudu wayang? Ya apa iki dan ene ngopo? Salebetipun kepiyakan sinuwun Prabu Parikesit ngalun-alun enten nom-noman bocah loro bagus-bagus ngamuk nantang-nantang kali Prabu Parikesit badhe diteter kaprawiranipun. Sabar nger Putu Prabu Parikesit. Eling-eling trah Mandura wis ndelalah. Sawung ya anak Abimanyu. Abimanyu kuwi anake Sembadra.
Sembadra kuwi sedulure Prabu Baladewa. Dadi ya ora ketang sithik Pamutrah Mandura ketapan atine. Parikesit wonten dawuh iya. Arep apa? Badhe kula teter kaprawiranipun satri ingkang nantang perkawis kaliyan kula kusik to. Apa perang iki bisa ngrampungke perkara urung mesti. Ana tetembungan perang menang aja nganti ngasorake. Inggih, sabar dhisik. Ratu kuwi duwe padyabala. Baladewa Werkudara. Mangsa bodho dikawekani yen bisa aja nganti nuwuhake pepati. Aku Patih Hastina. Patih Danurwenda. Kowe sapa? Aku Wisantara. Arep apa kowe? Endi jenenge Prabu Parikesit? Tak tetere kaprawirane. Cangkemmu. Upama kowe entuk perintah kowe kon mateni tak pateni iki ora sepirwa. Ngendel ndrek anake wong ora cetha. Kowe jare dadi ratu kok gampang men kalah. Anak sapa iki? Sapa iki? Aku Wiratmoko. Wiratmoko. Ya kowe sapa, Mbak? Mbak badasmu kuwi. Begawan Curigana to, minggat. Aku gelem minggat aku iso mateni Parikesit. Wae. Wah! Ayo. Ayo kakek, pola. Tengek iki. Permani karo aku, jar ora dawa umurmu. Wong karo wong tuwek kaya Besuti Kakang Perempat. Wah, mungsu cah ra cetha wis tenan. Ngisi-isi menang ora kodang kalah Dimas Wirang. Naminipun sinten? Jenenge Wiratmoko karo Wisantara. Ning aku titen, sing jenenge Wisantara bocah gleleng. Jane arep tak jejeg mripate mereng makpet, semak bringis. Aku ketok gingsule. Untune gingsul aku terus kelingan kae anak Janaka. Sing bocah gleleng kae sapa? Putra Madukara ing gleleng menika kathah. Kae neh bocahe sing alah. Sing bocahe rasa basa kae lho. Oh, Sandirana. Nah, Sandirana. Uduh kok wong iki. Aku yo mung ngawur kok yo gugu. Ning tenan janji. Werkudara, apa? Cekelen aja mbok pilara lho.
kowe mau ayo tak cekel cuplek mripatmu kuwi. Aduh. Aku njaluk ngapura, Mbak. Aku njaluk ngapura yo, Mbak. Aku aja mbok ijak sikilku yo, Mbak. Dok iki lho ya, iki lho Cai. Iki lho. Engkang pundi? Iki lho. Dok iki lho ya, lho. Iki lho ya. Engkang pundi kok Prabu? Iki lho, bocah iki. Oh, menika. Iya ya, Wae lah dalah. Asu. Ya ini kok jek nyengenges. Coba. Iki uculana, takonono, teleseke dhisik. Ora bocah bagus, kowe sapa jenengmu? Nggih nami kula Wisantara. Kula Wiratmaka. Ngopo kok kowe ngamuk? Madosi pepundhen kula. Pepundhenmu sapa? Ngendikanipun Kanjeng Ibu kula menika putranipun Suwargi Bambang Wisanggeni wayahipun Raden Arjuna. Inggih kula menika putranipun Kanjeng Ibu Dewi Titisari. Tilas garwanipun Suwargi Bambang Irawat. Kowe lha putuku karo putune Janaka padha-padha putune Janaka kabeh. Kok nganti kowe sorohamu ki sing perintah sapa? Nggih perintahipun Kanjeng Hyang Janaka. Lho, kowe ketemu Janaka wonten tengah wana. Hei, ngalah sendi? Mbahmu ora lunga. Oh, senengamu ngarang. Saestu. Kancane wong pira? Tiyang 3. Sik. Bagus-bagus, mboten awon. Ingkang setunggal Radi Sugal sandanganipun Patih. Wah, kuwi genah cetha-cetha ya. Kuwi genah bedes buset. Kuwi pencoleng negara, burone negara. Kuwi Kertiwindu, Dursa Subaya lan Danyang Swela. Kuwi anake Sengkuni Dursasana, anake Swatama iblis. Iki Janaka. Ayo Janaka kowe. Sanes kula Kertiwindu. Alah Janaka. Janaka mboten kula Kertiwindu. Ah Janaka. Ayo, persajan wae, kowe anak Sengkuni, Dursasana, anak Swatama kowe. Inggih sinuwun. Sinuwun, aku pendhita saiki. Inggih, Prembat. Njaluk mati njaluk urip. Nggih. Kula badhe nyuwun pengayoman paduka. Kula nyuwun gesang. Yo. Kowe tak paringi pangapura. Nanging perkara keluputan nganggo jejeking ukun, kowe kudu nampa ganjaran. Kowe kudu mlebu pagunjaran. Aduh. Lajeng pinten taun dang laminipun anggen kula nampi pakunjaran. Perkara suwene aku ora bisa netepake. Yo, nanging dina iki kowe kudu mlebu jroning pakunjaran luwih dhisik. Negara hukum dadi ora paten pinaten. Nggih. Najan janjane iki ya ana hukum pati iki ya ana. Ning ana sing ora sarujuk. Nggih.
Werkudara, apa? Giringen lebana jroning pakunjaran. Werkudara, apa? Aja mbok anggap lakon iki wis rampung lho Werkudara. Wah, sababe apa? Ngelingono. Sakpatine Sri Kandi kelawan Banumati Janaka kuwi ngengleng. Janaka ngengleng kaya dene wong mutung atine. Malah iki lunga tanpa pamit. Lah terus kuwi bakal kepriye digut sampun Koko Prabu mboten purun padosi. Menika taksih wonten lelampahan piyambak. Oh, mengkono. Inggih. Namung kemawon mugi-mugi parikesit anggenipun jumeneng Narendra menika pinayungan dening Gusti ingkang akarya jagat kelampahan ingkang jinangka saged damel ayem tentreming para kawula negaring Astina.